Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Sumangga kita midhangetaken mauidhatul hasanah tausiah penuh hikmat saha doa saking panjenenganipun Al Mukarram Kiai Ahmad Rafi'i Mahfud dumateng panjenenganipun wekdal saha tempat kawula sumanggaaken. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Julasaul kurama wal fudhala, poro alim, poro ulama, poro kiai, poro ibu nyai, poro asatidah, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat sedaya ingkang hadir dalu niki ingkang tansah kaula taati. Akhina fillah Ustadz Ahmad Munir selaku pengurus Madrasah Diniyah Kecamatan Lumbang ingkang tansah kaula taati, Ketua Madrasah Diniyah Darul Ulum ingkang tansah kula taati, Kepala Desa beserta staf dan jajarannya ingkang tansah kula hormati, Ibu Bapak hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan rahimakumullah. Ngawali atur monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kranten dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih angsal hidayah taufik maunah saking Dat Kang Maha Mulya saged hadir teng menika majelis dalam rangka haflah akhirus sanah Madrasah Diniyah Darul Ulum. Mugi-mugi pertemuan kula njenengan sedaya dalu niki dicatet kalian Allah dados pertemuan sing barokah. Saged damel bekal teng donya luweh-luweh benjang teng akhirat, amin ya robbal alamin. Nomor kali sholawat saha salam muga tetep tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi sing bakal paring syafaat dumateng kaula ingkang taat, ora pandang sugih, ora pandang melarat, ora pandang pejabat, ora pandang rakyat, ora pandang konglomerat, ora pandang bakul tomat, ora pandang bakul sentrat, ora pandang bakul kawat,
ora pandang bakul jus apokat uga soto babat. Muga-muga sedaya sing hadir teng menika tempat angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad besok teng dinten kiamat, amin ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat jamaah pengawasan rahimakumullah. Harapan, keinginan dan cita-cita orang tua kepada sang buah hatinya tak lain dan tak bukan cuma mengharapkan kepada sang buah hatinya, kepada anak-anaknya menjadi anak yang berkualitas, anak sing ngabekti marang Dat Kang Maha Kuwasa, ngabekti marang wong tuwa migunani tumraping agama nusa lan bangsa. Ringkesi kondo jenenge wong tuwa nek nggadah putra putri mesti pengin duwe anak sing soleh lan solihah. Kok enek wong tua mboten seneng anake apik, berarti wong tuane nggih setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah. Lah iya kandhane kok. Angen-angene wong tua handuweni putra mulya ana ing donyane uga mulya akhirate iki ngabekti marang wong tuwa uga ngabekti pangeran mulya donya mulya akhirat gong ngok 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 enten gonge kang aran soleh bagus atine krana mapan sari ilmune sallu ala Nabi Muhammad. Tarik sis ayo kang aran soleh bagus atine krana mapan sari ilmune laku tarekat lan ma'rifati uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Rafi'a sali wa darajaat fatayaji Allah Allah ya uhailal judi wal karami uripe ayam rumong so aman Allah Allah gununge rasa tondo yen iman sabarna limo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya Rafi'a sani wa darajat fataya
ala Sayyidina Muhammad. Sandangane resik tumindae becik. Sholli wa sallim daiman ala abada. Sholli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Anak lanang nandur jago, cilik ngajile cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Lelo lego nandur jago, cilik ngajile cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala abada. Sholli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Anak sing soleh solihah iku sing bagus atine, dudu apik rupane. Ngoten Pak Bu nggih. Kula sering matur wong sing bagus ati teng mriki ati ruhanine, dudu ati jasmanine. Menungso niku kabeh nggawa ati. Menungso kabeh duwe ati. Tapi gak kabeh menungso gawe ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Duwe ati nggawa ati. Bahkan duduk menungso tok sing duwe ati karo nggawa ati. Wedhus sapi duwe ati napa mboten? Wedhus sapi nggawa ati napa mboten? Dan atine wedhus karo sapi nek didol mbek atine menungso kira-kira payu pundi? Hoi. Payu atine sapi apa menungso? Rungokno. Mulakno menungso senajan duwe ati, nggawa ati, wedhus sapi yo duwe ati, nggawa ati, supaya ben beda karo wedhus mbek sapi gawe yo ati. Lah iya kandhane kok. Lha wong niku nek gawe ati napa mawon? Omongan gawe ati mesti omongane sopan. Bener apa mboten? Kok enek wong gampang nyelatuan tanggane, ngelek-ngelek tanggane, mitnah tanggane, ngrasani tanggane. Wonten apa mboten, Bu? Wonge teko? Ayo di video kono. Lho berarti menungso mboten gawe ati. Mulakno ati ruhani teng mriki para sederek iki kon dandani, iki kon ngopeni, aja mek gur pinter dandani rai tapi lali dandani ati. Lah iya kandhane kok.
Allahumma sholli ala Muhammad. Supaya ati ruhanine niki apik, supaya ati ruhanine niki betul-betul cemerlang, dadi anak sing solih solihah, sing bagus atine para sederek, pendidikan sing gembleng keyakinan, pendidikan sing gembleng akidah, pendidikan sing nata ruhanine menungso, gak enek meneh mek gur pendidikan diniyah. Sebab nopo? Pendidikan at-tarbiyatu hiya ghursul ahlakil fadilah fi nufusin nasyiin, menanamkan budi pekerti yang mulia pada jiwa kaula muda. Lah iya kandhane kok. Lah no para sederek anak jenengan ngaji teng mriki alhamdulillah. Ayo nek ngajekno anak sing tulus sing ikhlas ngoten Bu nggih. Wae bayar SPP-ne, bayar syariahe ngoten niku aja kakean takon. Engko enek tarian 10.000, enek tarian 20.000, gremeng tarian maneh. Iuran maneh. Lah wong lek urusan ngajekno anak niku rada abot urusan biaya, tapi nek ngridit motor, gak duwe dhuwit direwangi utang, bener apa mboten? Bener apa mboten? Lho padahal sepeda motor niki urusane dunya, dinggo gak tambah penak malah remek. Coba umpama sampean kredit sepeda uang muka 5 juta. Bengulan bayar 500 suwine 3 tahun. Kira-kira pedah 3 tahun tambah penak apa tambah remek? Remek. Lha sakniki anak jenengan ngaji teng Madrasah Diniyah Darul Ulum mriki. Umpama uang muka 5 juta. Umpama. Allah ngono. Iki umpama lho Bu. Umpama uang muka 5 juta benulan kon bayar 500, suwine 3 tahun, kira-kira anake tambah goblok apa tambah pinter? Ngono kena 20.000, 20.000, 10.000 tarian maneh. Ya pancen wong lek urusan donya dibelani, urusan akhirat gak pati nyoto. Apa ganjaran gak dituduhno sakniki soalé. Saestu dosa ya gak dituduhno sakniki, surga neraka gak dituduhno sakniki. Iki lho akeh wong padha ngenthengno. Tapi nek urusan donya duduhno sakniki, kerja saulan bayaran 2 juta, budal ngono lek enek 2,5 juta wani pindah kok. Bener apa mboten? Donya. Ya Allah. Coba saiki dosa dituduhno sakniki. Terus ganjaran dituduhno sakniki, yakin sak wong Lumbang wis mesti nglakoni ibadah kabeh. Umpama ganjarane salat zuhur misalkan duduhno sakniki, ganjarane dikeki nang donya sakniki. Mari salat zuhur, buka sejadah, ganjarane salat zuhur 100.000, umpama yakin salat kabeh. Mari sholat asar buka sejadah 100.000. Mari sholat maghrib buka sejadah 75.000. Sak rakaate kan 20.000 ngoten umpama niki. Mari sholat isya 100.000. Mari sholat subuh 50.000. Yakin sholat kabeh. Umpama jamaah pujiane diganti ngeten. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat, ganjarane duwe 200.000. Sumpah budal jamaah kabeh. Berhubung ganjaran gak ditutuno sakniki, akeh wong males nglakoni sholat. Lah iya kandhane kok. Umpama dosa diketokno sakniki, wis gak enek wong nglakoni dosa, Bu. Mari nyolong tangane potong ngoten niku leren wong nyolong.
Mari rasan-rasan lambene perot seminggu. Ayo, mari nyolong tangane budol, mari rasan-rasan lambene perot seminggu. Mari zino barangi ilang 2 wulan. Prei wong nglakoni zino. Lho mulakno surga neraka ganjaran karo siksa gak ditutuno sakniki akeh wong padha ngentengno padahal ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia. Wong sing yakin kados ngeten iki gak enek meneh wong sing kuat akidahe ngajine teng madrasah diniyah, ngajine teng TPQ, ngajine teng pondok-pondok pesantren. Napa mencetak mental spiritual semakin mantep, urusan otak, kecerdasan intelektual, wilayah ranah akal gak bisa gandeng karo urusan ati. Mulakno anak sekolah no, tapi anak kudu dipinterno ngaos. Tuwek gak boso. Anak kudu dipinterno ngaji. Piye dina tok mbulet. Ngaji niku maknane ngatur jiwa-jiwa barang siji sing bakal digawa napa iman. Ngaji niku asline ngoji. Ngoji niku nutupi bolongan 9 supaya enak mlebu bolongan 1. Apa bolongan 1? Kuburan. Wis aja mblakrak nang lengmu dhewe-dhewe gitu. Bolongan 9 kuping 2, irung 2, mata 2, lisan sitok 7, sing loro golek ana. Kok mari ngaji grayai genep napa mboten ngoten lho Bapak. Wong lek gelem ngaji mantep para sederek imane kuat. Wong lek wis duwe iman kuat mulya donya mulya akhirat. Lek gak duwe iman nang donya sembrono, gak ngerti halal haram, watu aspal katok suwal pacul singkal diuntal nyengkal. Lah iya kandhane kok. Wong lek wis gak duwe iman bahaya. Lho ayo gantengo sugiyo melarato gak duwe iman bahaya. Ayo lho lek wis gak duwe iman rungokno geleman. Ganteng gak duwe iman gowoan. Lho sugih gak duwe iman gampang nyelehno duit tapi manaan. Melarat gak duwe iman nyelian duit gak gelem nyawuran. Zaman akhir akeh iman kintir ketendang banjir katut maklam. Sakniki ngakune kadang pemuda-pemudi Islam, tapi fakta di lapangan kadang malam minggu ngebeki dalan isine mek gur arek gendaan. Sing wedok ngono ya kemenyek, lanang gak pati sugih, sepeda motor mek gur bebek 75, kadek kenal pote ulit tok. Ngone digonceng ngetapel, dodone templekno geger jeduk ngoten niku. Aja guyu biasa yo anakmu guyu barang kok. Sing lanang gayang gonceng pacare lho jakete diwalik, sing wedok kon nyekel wetenge. Lho padahal tutuk weteng tok, busi diutek-utek yo. Napa boleh Sorbejo Sidoarjo ben malam minggu padet embong. Tutuk kecelakaan arek pacaran. Nate kula ngaji gak sida gara-gara kejebak macet. Mobil pas tak setir dhewe, tengah jengkul enak arek gonceng pacari, kadek arek wedok saiki nggo kaose dhewe gak pati gelem. Sing dienggo kaose adike. Ya dadi udele ketok metete. Kula nang burine amit kaose munggah celanane mudhun. Dadi lisite iku ketok. Lisit itu bahasa Korea. Nek cara Lumbang yo lisit. Kula bingung melek dosa, merem kok mubadzir. Iki jane musibah apa barokah? Kula yo melek yo merem. Meleke wis mlaku apa durung? Umpama durung mlaku kula merem. Mereme lho piye carane dosane ndang ilang. Kiai arek. Iya didelok plek.
la haula wala quwata illa billahil azim. Delok meneh plek la haula wala quwata illa billahil azim. Delok meneh plek la haula wala quwata illa billahil azim. Iman. Kuatno akidah, mantapno keyakinan, pantulan akidah kita, keimanan kita ketika menembus lubung hawa tertransfer kepada fisik manusia, seluruh fisik manusia akan berubah menjadi pesona ilahiyah. Ikilah cara wong Jawa ngarani raga sukma, sukma yang betul-betul meraga kepada fisik manusia, gremengane jero dinut karo ragane. Lah iya kandhane kok. Ragane gelem nglakoni ibadah sebab imane kuat. Ngoten Pak Bu nggih? Perintahe dilakoni, larangane ditinggalno. Kula sering damel istilah perintah iku maju, larangan iku mundur. Dadi nek perintah maju, larangan mundur. Nek iso maju mundur jari Syahrini napa? Cantik, salat, maju, maca Quran, solawatan, agendaan. Sapa muni maju tuwek-tuwek apa? Mundur. Judi, maksiat, maca Quran, solawatan, agendaan, yasinan, maju mundur. Lho ngono are wong. Lakoni perintah tinggal larangan. Dan ngelakoni perintah murah gak bayar. Wong salat yo gak bayar, bener apa mboten? Poso yo gak bayar. Mulakno tiket surga regane murah. Tiket swarga regane murah. Nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone, akeh godane lan rintangane sing kuat. Kaset entek. Walik napa pateni? Kasete walik napa pateni? Sampai jam piro ngaji iki? Subuh? Ya kiai cepet matek gara-gara awakmu. Ayo Mas, sama tabu ya. Suwarga tansah mengolawange dicawis ake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana ing donyane ya ibabarros iya sadadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah imudiyati. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Imam Ar-Ruh. Sallu ala Nabi Muhammad. Hababullah ibu tawadi fa bidunyaya wa akhirati
Rasulullah ikuti hati. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang, Ojo nuruti godane setan sing ngajak marang sak sengsara. ya Imam ar-Rusdi Dia sadati antababullah mutabadi fahiduryaya wa akhirati ya Rasulullah ikuti hati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Setengah 11. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh jamaah pengawasan ibu bapak rahimakumullah. Sing resi atine para sederek ragane duwe akhlak. Hubungan karo Allah mantep, hubungan karo padha-padha manungsa ya semangat. Ngoten nggih? Karo manungsa nek atine resi, prinsip sing didamel khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-apike manungsa yaiku manungsa sing ngekeki manfaat marang manungsa liyane. Dadi wong sugih ngekeki manfaat karo kesugihane, ngoten nggih? Dadi wong melarat ngekeki manfaat karo dungane. Dadi wong roso duwe tenaga ngekeki manfaat karo tenagane. Dadi wong alim ngekeki manfaat karo ilmune. Sugih ya loman. Gak malah dadi wong sugih ku bakhil metisil kelinting upil medit meleki pahit. Wong nek medit pahit nang alas ketemu macan dicokot karo macan dilepeh. Macane bengok pahit. Wong nek medit pahit. Teng mriki wong medit wonten mboten? Lho kathah maneh are. Kula kan sering matur to. Wong iku nek medit aja tangga kucing lho gak kerasa nang omah. Sampai enten dongeng enek kucing ireng karo abang, kucing ireng lemu, kucing abang guru. Jagongan nang dalan, reng apa bang? Lemune rek yo katika lemu pi wong jeragan kula manuk. Mosok, heeh. Isu iwak banteng awan iwak tongkol bengi iwak asin lemune reng-reng. Doakmu kok kuru bang, yo katika kuru pi wong jeragan ku medhit. Mosok, heeh. Aku lho ndek ingin mlebu pawon lho padahal gak nyolong apa-apa, bathukku tutuk sotil ngono ya. Medhit dadi rasanan kucing. Lano syukur dengan perbuatan. Syukur niku bahasa Arab. Jawa nih matur nuwun. Madura nih matur kesoon, matur sekelangkong nekah moncaan meduren. Nah nek cara bahasa Indonesia nih terima. Lah iki trimoon gajimu saulan, tapi ojo lali kasih pembangunan madrasah. Ngoten. Trimoon gajimu saulan, tapi ojo lali kasih anak yatim piatu. Iku lho jenenge terima. Terima kasih niki nek cara wong Lumbang ya mlebu metu. Mlebu metu. Mlebu metu. Mlebu. Mlebu. Sing banter mburi lho gak muni gitu. Mlebu tok gak tau metu, gak enak.
Ya lara gitu. Mlebu gak metu blas. Lho metu tok gak tau mlebu malah gak enak. Belakrak meneh to pikiranmu ya. Apa sih contoh-contoh mlebu metu ki mangan mlebu sing dipangan enak-enak soto, sate, rawon, gulai mlebu. Sesuk weteng loro wajib aja mentang-mentang mari mangan soto. Emang nggo soto ya kena. Men apa keluar. Eman iki soto atik soto Lamongan. Ya lara tenan. Nek mlebune akeh metune akeh apik. Mlebu sithik metune sithik apik. Kok mlebu akeh metune sithik jenenge kecerit. Sakniki akeh wong sugih kecerit yo. Gajine saulan 5 juta, bodhe kotak amal lebet klotak maratos kecerit. Mulane pengumuman wong medhit-medhit jenenge dirubah kecerit. Setuju Bu Pak nggih? Mak cuma sing sopan, kok nek wong wedok medhit nyeluke halo Mbak Rit, no. Lanang kok medhit halo Mas Rit, ngoten. Bodho kaji mak cerek lho, halo. Cirit ngono ae. Kaji kecerit to gitu. Sing loman aja medhit aja bakhil ya Allah. Wong ku lek loman hadise cetha. Mana koso malun min sodakotin bal yasdat. Harta tidak akan berkurang karena disodakokan, tapi malah akan bertambah dan bertambah. Maksudnya hadis niki ngeten, sodakoh ben sugih. Monggo sareng-sareng sodakoh ben sugih. Hadisnya bener, prakteknya keliru. Tutuk sodako ben sugih, aku nek wis sugih baru keliru. Sodako kok ngenteni sugih. Iya nek sugih, nek gak sugih kapan sodakoe? Lah iya kandhane kok. Cuma ngerteni sugih, rungokno rejeki aja dhuwit tok. Sakniki jerene sodako ben sugih. Kula nate diprotes kali jamaah, Gus, terus jenengan nek ceramah sodako ben sugih. Kula lho dadi donatur masjid benulan 300, gajiku kok pancet 2 juta, gak mundak-mundak. Jerene sodako ben sugih, yo tak jawab, rezekiku duduk duit tok. Anak soleh solihah termasuk awak sehat yo termasuk gaya apa duit akeh nek gak sehat. Pese banyak, tabungan banyak, deposito em-eman, tapi takok bi daging bedus, takok bi sate kambing, wedi kena darah ting. Sugih lo gak sehat, gak enak. Duwe TV gede moto beleken gak enak. Kursi empuk bokong udunen gak enak. Iku kursi empuk bokong udunen gak enak. Apa meneh kursine atos ngene iki. Ya malah gak enak. Ya berhubung bokongku loro gak loro ya tetep enak. Cuma ya ngono keringetan. Duwe alga spring bed dhuwur 1 meter geger gudiken gak enak. Duwe bojo ganteng Bu tapi anyang-anyangen lah. Wis gak enak kena penyakit cercer jare wong betul. Olah no sehat niki termasuk rejeki. Sodako ben sugih, sodako tolak balak. Monggo sareng-sareng sodako tolak balak. Hadise bener, praktek keliru. Duduk sodako tolak balak, balak nek wis teko baru keliru. Mari tabrakan der tangane coklek ini. Tak sodako aku. Piro 1 juta. Gawe apa tolak balak? Ya percuma, duitmu kalung tanganmu pancet ngene.
Mulane sadurunge balak teko sedekah. Ngoten nggih. Wong Jawa gawe tembang jenenge asmara dana. Asmara seneng dana niku wewe seneng wewe. Urip ing donya tan lami aja demen numpuk bondo eling tembe mburi neke awak mau coba lo mangap-mangap ngene-ngene nyapa ngok urip nang donya gak suwi aja mek gur numpuk bondo donya eling ing tembe mburine napa la mod mati tan kinawa nek mati enggak digawa jenengan ati ngertos Bu Pak enek mayit nuntun sepeda ontel nek enek sing goblok mayite mati nggo peda sing digawa napa kejaba amal jariah sing digawa mek gur amal jariah infak nyokong bantu nulung kok meneng kabeh turu apa ngrungokno mula lho sinden kudu rada kemenyek Bu nek gak kepenyek gak payu mula seneng ate tulung marang sapa daning kesah mari nembang lagune campur ngaji kok campur sari kiai duduk broden gitu dikira penyanyi mbak gue banter salah gue campur ngaos lho wis lagek tiga ilmu ayo kayak lagu nopo lagu anyar nopo lagu sing lawas anyar sing anyar gurung dadi sing lawas rusak wis remek-remekan wis gak dadi berarti nyanyi ayo kayak lagu sulku-sulku bathok ayo sluku bathok jane suluku bathok iku sulukul batni batinuhu la ilaha illallah bathok ila ilo ku jane la ilaha illallah ngoten cuma wong Jawa gak paham
Akhirnya kon muni sulukul batni batinuhu la ilaha illallah ka iso ya diwaca piye seluku. Atau Ha iku, lek gak paham kok nek bathok diusluk-usluk ya apa sana. Dadi bathoke ilailo batinuhu la ilaha illallah ngoten. Tekan ndi? Usluk-usluk bae. Sluku bathok ela elo sirama menyang Solo le olehi payung muda. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Tarik sis. Monggo. Sluku bathok ila elo sirama menyang Solo le olehi payung muda. Sluku bathok ila elo sirama menyang Solo le olehi payung muda. Majentit loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip sregep ibadah sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Isolatan daimatan bidawawim mulkillahi. Isolatan daimatan bidawawim mulkillahi. Coba terus meneng aku tak ngetes ibu-ibu. Sholawatane bareng-bareng nggih. Ayo meneng dhisik iki. Sing gelem kompak tak dongakno barokah umure. Sing maca sholawat dalu niki sareng-sareng muga-muga barokah keluargane. Barokah anak turune. Sing gak maca sholawat tak dongakno ora apa-apa ngono. Ndawa redeg kono. Ayo coba ngetes iki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama Allahumma alhamdulillah sayyidina adada ma fi ilmillah hiso daim ambida mulkillahi sholatan Dawami mulkillahi. Sluku bathok ila elo sirama menyang Solo le olehi payung muda. Sluku bathok ila elo sirama menyang Solo le olehi payung
lomba wong mati ora obah yen obah beteni bocah yen urip sregep ibadah sholawat Allahumma kompak sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus sampun apa terus? Sampun apa sampun? Wong wedok wis kadung cocok ngeten iki. Dijak leren lumah terus. Kadang karo dicekeli, aja kesusu po. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bon nek ati resik duwe iman karo tangga apik. Secara vertikal ritual yo mantep, dilungkas Ramadan teko. Poso nggih. Di samping poso maca Qur'ane kudu semangat. Berfastabiqul khairat, berlomba-lomba mencari kebaikan. Ayo, mulakno nek mari traweh biasae masjid musala ngoten niku maca Qur'an nggih. Terus cuma kula pesen teng takmir masjid musala rungokno. Nek wayahe darus sing khusus nyekel mik, cedhek-cedhek mik oleh nyuwara neng mik, suwarane sing penak, makhrijul hurufe sing tepak, tajwide sing bener, macane lancar. Sing gak pati lancar, aja cedhek-cedhek mik. Nggare kuping brebeken ati sumpek. Ya ka, dul bar sumpah berbeken ya. Mataluhum kamathalil ladis tau kodana rau tau jare koncone tahu campur ngono. Ngaji gak lancar jedok-jedok. Ayah sabuan jare koncone mlorot mulai mau sabuan. Maca surat An-Nas lho, bulet dirungokno kaya ngomong maliki sego. Malikin nasi malikin nasi. Iki ngaji tak goreng sego ngono. Maca surat Al-Lahab lho, gak tembok buntute bulet ae. Tabat ya Allah abi lahabi wa tabat ya Allah abi lahabi wa tabat ya Allah ngono. Polakno sing gak pati lancar wis meneng pojokan kono karo mangan takjil. Waca dhewe ya dul. Kok ngenyek gak ngenyek, kok enek wong maca Quran makhrijul hurufe gak tepak, tajwide gak bener. Teng Lumbang mriki enek wong alim Quran. Krungu bacaane keliru kabeh. Wong sing ngerti Quran kok gak moro, gak mbelok benerno, ketatrapan dosa. Mulakno daripada nggih dosa ning wong liya, wacan dhewe mataluhum kama thalil ladis tau.
Mulane rungokno sing tuwa-tuwa rungokno. Nek sampean iku keliru, Bu, Pak, keliru senajan wis tuwa, kok enek anake, enek putune, enek tanggane, meskipun enom, nek keliru iki masalah ilmu, dibenerno aja nesu, aja ngamuk. Keliru macamu, Mbah, aja kurang ajar kowe. Mbahmu maca Quran mulai enom sampai tuwek ya ngene iki. Nyalahno wong tuwek. Macane piye, Mbah? Ya ngene iki. Mathaluhum kamathalil ladis tato. Lek wis pancen salah iku harus tahu posisi, sadar posisi, ngoten nggih. Sadar diri yo termasuk sadar rai. Lah iya kandhane kok. Dilingno aja kurang ajar kowe. Ngono. Lho lae nek lancar dirungokno kan penak to, Bu. Dirungokno lho nang kuping enak, nang ati lho melok adem. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Ayo bandingno karo mathaluhum kamathalil ladis tau kodana rabeto. Oh nolakno belajar Qur'ane ngoten nggih. Wis, lek gak iso maca Qur'an aja ditularno nang anak. Ora apa-apa awakmu gak iso maca Qur'an. Ibumu yo goblok. Tos ngono ae. Gak iso ditularno. Cukup ngeten, aku gak iso ngaji, anak putuku kudu pinter ngoten wong tuwa jos. Aja enek apa eleke ditularno nang anak. Anake mulai sempoyongan, mendem ngoten niku dilokno. Ana apa mambengi mendem? Putune dikonono. Mendem, Mbah. Ngombe pirang botol. Lho gak botolan, Mbah, mek rong gelas. Oh alah, rong gelas mendem. Mbahmu mbiyen 3 botol, gak apa-apa. Lo temen nambah, iya, mbahmu iki hebat le, nakal gak nanggung. Takokno wong Lumbang kene, wong wedok endi sing gak tau ditengi mbah. Oh, modar ini. Ya Allah, wenolano belajar anake ngaji nggih. Salap teng madrasah diniyah niki. Monggo. Wong maca Quran makhurijul hurufi tepak, tajwide bener. Oh, penak Bu, Pak. Insyaallah uripe mulya. Ngoten. Oleh wis maca Quran aja mentang-mentang sakniki huruf Arab kena latine gak gelem belajar Arabe, keliru kabeh. Ndo enten Surabaya, Sidoarjo, wong kota-kota lho Bu kadang. Terus yang penting sudah bisa baca Quran meskipun bukan Arab, Latinnya enggak apa-apa lho. Wong maca Quran kok latine Haji ping 29 kon dadi imam, akeh kelirune. Saestu. Maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mesti Latin. Ngimami ya buyar ghairil magdubi alaihim waladlolin. Jere makmume amin. Iya. Syukur-syukur wis maca Quran penak, ngaji belajar malih. Apa ilmu tafsir. Belajar malih maknane Quran. Kula niku tasik kemutan ngendikane yai kula. Wong maca Quran gak paham maknane Quran iku nerokno pangeran. Lho kok saged Yai? Iya, Quran iku firman Allah le. Iso maca gak ngerti maknane nerokno pangeran. Allah berfirman Yasin. Awake dhewe maca Yasin wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anil Hakim. Lha iku kan nerokno tok. Untung sing diterokno Gusti Allah gak ngamuk. Coba ibu-ibu ngongkon anak-anake dikongkon gak budal nerokno, mesti mangkel. Anake diceluk, "Nduk, semaur, nduk." Ini nang ndi? Ngaji kurang mari sesuk. Ajane sapa? Gak apa-apa sing mulai mulya. Lho dikongkon nerokno tok mesti mangkel.
Anaknya diceluk, "Nduk, semaur, nduk, ibu tuh kono micin nak, ibu tuh kono micin nak. Nang warung nak yo, ojo lali karo uyah. Lho, budalo tempeling anake. Tapi nek Quran boten. Maca lancar karo gak lancar iku padha entuk ganjaran. Tapi ganjarane akehan sing lancar. Gak lancar tok lho ganjarane loro. Maca ya ka dul iku ganjarane loro. Grotal siji, gratul loro. Ya grotal gratul iku mah. Lo harfu minal Qur'an khairu minad dunya wa ma fiha. Sahuruf sangka Al-Qur'an niku luwe apik tinimbang donya saisine. Lah iya kandhane kok luwe apik. Saiki wong maca ya ka iku pirang huruf pisan? Ayo terus dul piro pisan yo. Maca Quran paham maknane karo gak paham maknane padha entuk ganjaran, tapi ganjarane sing akeh sing paham makna Al-Qur'an. Nerokno tok yo jek larang regane. Padane manuk beyo, Bu. Ngertos manuk beyo nggih? Manuk beyo manuk sing iso ngomong lho. Iku nerokno tapi gak paham maksude. Nerokno jeragane, "Assalamualaikum. Mama, ada tamu Pancasila." Loh, ngoten niku manuk beyo iso 5 juta. Tapi lek duwe manuk beyo hati-hati ndeleke. Duwe manuk beyo delek ndukur WC. Ya gak iso ngoceh. Diketheki. Pelung. Pelung iya bendina ngrungokno tenaga dalam. Pun pahami Qur'ane. Ramadan poso. Ramadan gelem maca kitab suci Al-Qur'an. Lho apa sih wong iki malas nglakoni ibadah? Kon ibadah yo abot, kon salat yo ngepot, kon jamaah yo nyocot, tapi lek ngrasani tangga lambene modot. Lho sampe nyongot. Apa penyebabe? Yo mek gur ngurusi senenge raga. Megawe tok lali ibadah. Do megawe iku Pak, rungokno wong lanang hukume wajib. Gawe ngopeni anak Bu. Wong wedok iku aja dikeloni tok. Ya kudu ya aja dibelanjani tok. Aja dikei dhuwit tok. Menulan kei 2 M misalkan. Tapi lek gak dikeloni, lho gawe apa wong wedok tetep sambat. Piye sambate? Bila memandang langit, jangan lupa bumi, kerja mencari duit, jangan lupa istri. Kurang kompak kono ngowo ae kono. Kene semangat balik. Bila memandang bulan, tentu malam hari, lupakan kewajiban, berdosa kau nanti. Mencari nafkah lahir itu kewajiban, memberi nafkah batin juga kewajiban. Seminggu yang ku pinta 1 lam tetesan, 2 tetes, 3 tetes, 4 tetes. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun megawe aja sampai lali ibadah, dunya nih ben baro. Lano kiai sampean delok ibadah tekun. Gak enek kiai soro. Sampai nanti ngertos enek kiai soro nu sampai nyuluh kodok enek. Kiai dodolan mercon gak. Kerjane apa ya ngono-ngono kuwi tok. Tapi nyatane iso nyukupi keluargane, kadang omahe loro, mobile loro, bojone nggih. Gula kopi lo gak tau tuku dikei wong sampai nolak-nolak, apa kiai ini kena kencing manis gitu. Ya Allah, gak soro. Babe apa? Ibadahi tekun, atine akeh zikire. Lakno dadi eeng iku kan abot to. Eeng iku eling-eling nang Gusti
Lah iku lho. Gusti Allah jare wong Jawa. Gusti ku bagus ati, Allah apike polah. Wong lek bagus atine, polah tingkahe mesti apik. Lha melakno eling-eling nang Gusti Allah. Ndawake dhewe kan eling pangeran nek sumpek. Iya toh? Nek dhuwit nyekel, bojo gak ruwet, anak gak ngutha, utang gak enek lali. Coba duit gak nyekel. Utang sak gulu. Mekar bolak-balik teko. Wiritan tok ya Fattah, ya Razak, ya Fattah, ya Razak, ya Fattah, ya Razak, ya Fattah, ya Razak, ya Fattah, ya Razak. Delalai nek Fattah karo Razak liwat aku tak duduk rahimu ya Fattah. Umpane ya Fattah ya Razak, Pak. Gak kurang hebat, waqiah disikat, Pak. Zuhur waqiah, asar waqiah, maghrib waqiah, isya waqiah, subuh waqiah. Le sugih tenan lali karo waqiah, mbelakrak karo marfuah, ya malah ruwet. Mulakno zikir eling nang pangeran. Iki para sederek, iku sembranine gedhi, ibarate sembranine gedhi. Dadi wong lek wis dikire mantep koyok sembrani nek gedhi gak usah golek kadar besi wis sinemplek dhewe. Wong lek wis dikir temenan gak umek golek dunya teko dhewe. Ku lho rungokno. Lho lek awake dhewe iki beda, keciliken sembrani kegeden wesi. Lho dadi sing katut duduk wesine tapi sembrani, sing katut duduk dunyane tapi atine katut bolak-balik mikiri dunya tok, duwe tok, pangkat tok, mulih. Ya Allah. Lho wong iku dikai dunya barokah. Tandane barokah gampang. Apa? Atine ayem. Pun sampean titeni pun. Aja ngomong akeh dhuwit. Wong dhuwite akeh para sederek. Le, gorong mesti jaminan ayem. Wis lah. Meskipun dunyane numpuk, dhuwite akeh, pangkate dhuwur, dunyane akeh temenan, awake lemu. Senajan ngoten niku nggawa berkat. Nggih, senajan lho napa? Oh nggih, monggo-monggo Bu, nggih ngapunten Bu nggih. Kula iki cerita wong enak tentrem wae nggih. Ngapunten lho Bu, ngapunten guyon nggih. Kula gak nguasi jenengan, kula karo merem. Senajan duwite akeh, pangkate dukur, awake lemu, nggawa berkat. Kelambine kembang-kembang kowe. Wonge mulih kowe. Guyon-guyon. Jaro awas marine lene sing adeg meneh tak gawe bahan, Mbak. Ya Allah. Jam 11 lebih lho Bu wisan Bu. Pancen wis dalu nih. Wis tak tambahi sithik nggih. Senajan donyane akeh gak jaminan atine tentrem. Enek wong Bu omahe gedhong magrong-magrong, bojone ayu moblong, tandurane lombok, ditandur nang pinggir, sing methik udele. Lah iya kandhane. Ngoten niku gak tentrem enek. Mobile jejer sampai 7. Ya Allah, bendina urusan karo polisi. Anake siji kena judi online. Sing sitok kena sabu-sabu, urusan karo polisi. Tuh enek wong kerjane biasa. Amit Pak, kerja mek gur tukang becak nang daerah Surabaya. Turu lo mlungker koyok pistol. Sikile cokoti nyamuk. Ngoten niku tak delok ya Allah, ya gak nelongso urip bojone lho bolak-balik meteng.
Ternyata ketentraman, kebahagiaan setelane nang jerone mulakno barokah niku ziyadatul khair, munda apik duduk munda akeh. Gaya apa akeh dunyamu tapi nek gak barokah bondo dunyamu. Lah iya kandhane kok. Kula sering matur, urusan bondo dunya supaya dadi barokah piye? Kon delok sing luwih melarat, aja delok sing luwih kon delok ngisore, aja delok mulane niku delok ngisore, aja delok ayo sing kompak delok ngisore, aja delok pisane delok ngisore, aja delok pun sampai napalno nggih. Tuh pun apal apa dereng? Lho sitok iki diapalno diamalno hebat. Mulakno mulai ngaji kok apalno. Delok ngisore aja delok ndure. Tanggane takon kon ndi yu? Delok ngisore aja delok ndure. Tapi kok bengi aja nglintur, Bu. Engko kae sing lanang nglintur. Bu tangi tahajud ndelok ngisore aja ndelok ndure. Lho iki jimat, Bu, jimat saestu. Sampeyan dilokno tangga, dipanas-panasi tangga, diiming-iming tangga, dinyek tangga, urusan bondo donya. Jawabe ya niki ndelok ngisore aja ndelok ndure. Yo prasaku sampean puluhan tahun omah-omah mosok kalah karo tanggamu 2 tahun kuat tuku sepeda motor anyar. Jawaben ndelok ngisore aja ndelok ndure. Yo gelangmu kok karet ndelok ngisore aja ndelok ndure. Yo sampean kok gak suge-suge ndelok ngisore aja ndelok ndure. Yo bojomu dipek wong. Gak melok-melok lho aku kira. Wong nek gelem delok ngisor gak delok dhuwur, syukur konaah manggon nang jerone kok sing didelok dhuwure luwih sugih, luwih pangkat, luwih derajat teko awake dhewe, tomak, rakus, serakah. Ya iki Fir'aun modern, korun-korun globalisasi. Lah iya kandhane kok. Mulakno iku delok ngisore aja ndelok ndure. Rikala ana ing donya menengo ya lek gak dikongkon ya. Do syukur marang Kang Kuwasa golek bondo uga donya manut tatanan agama nanging menungso yen ora nrimo uripe bakale sara. Sekian aku untuk bukankah kau telah berjanji kita jumpa, datanglah kedatanganmu telah lamaku. Wah, nah, ayo ngamen Bu. Mekaten sangking kula. Ternyata apa nuruti kowe ya ledah aku. Wong kene kuat-kuat tok. Kuat-kuat wong kene sak jam malih kuat Bu. Kuat kok kuat 2 jam. 3 jam. Nggih, kuat-kuat mulane anake mrindil-mrindil cil-cil. Kuat-kuat.
Bebile wonten kelepatan kula nyuwun agungi pangapura acara tasih dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis akeh sing tata. Aja mulai dhisik sadurunge ditutup donga kok sing mulai dhisik tak dongakno muga-muga sandali pedhota. Sabar rumiyin tasik wonten waosan donga. Sing maca donga sapa? Kula. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting hitungane ana. Sak mantune donga jenengan kundur nggih mboten napa-napa nek saking panitia wis ora ana sing pene ditokno. Nek enek nggih sampeyan tenggo gak enek ya mulia kate ngenteni apa? Beda kalih kula. Guyu moko gak penak lapo. Sak mantune donga mangke kula nggih langsung kundur rumiyin tapi empun supe berkat durene. Iki gak njaluk ngelingno. Pun muga-muga pengaosan dalu niki dados pengaosan sing barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Allahumma hamdan yuafina amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati datika fi kulli waqti wa hin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten saking kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masyaallah.